Oke. Kesukaan Pane ya kaya ngene, guys. Guys, ngerjai Simbok ngajak lomba mancing ikan gurame. Menang kalah tetap Simbok yang masak. Daripada marah-marah kan ndak baik ya. Pas banget toh, puasa-puasa gini bikin kolak pisang mutiara dan ikan gurame sambal colo-colo. Mak cenggirat, guys. Dhisik sapa, Mbok? Lah yo leh. Yo dhisik Simbok lah, Simbok nganggo caring kok. Aja cok ngono. Lho, lho, lho. Lho, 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 lho. Tadi. Lah. Kok iso duluan Pak Ne yang dapet? Yo siapa dulu dong? Guys, iki ceritane Simbok sama Pak Ne itu sedang battle mancing. Lah kok malah Pak Ne duluan? Padahal Simbok kan pakai jaring toh, guys. Ikan apa iki Pak Ne? Gerame. Ya urung gede. Oh, mancing meneng kuwi ana sing gede. Wis tak copot. Sik to Pak Ne tunggu to ya. Iya, iki gak nyekuke, belum tentu langsung dimakan, Dok. Kok angel kok Pak Ne iki? Pindah. Aku yang situ. Aku yang situ. Sini yang banyak ikan nih kok ngakali Pak Ne itu. Itu Pak Ne. Untuk apa? Nah, gantian aku yang pegang Pak Ne. Wih, cukup kono wih, yang sing gede. Wis kono wae, kono wae. Yakin dapat kalau ini Pak Ne. Satu sama, guys. Wes kene, gantian aku ya, iki giliranku to. Guys, ikan gurame ini manfaatnya bisa membantu menyembuhkan luka, yo guys. Nah, kecuali luka hati, luka batin, makan gurame sak kolam yo ora bakal mari. Iya Pak Ne. Yo sabar. Pak Ne harus kalah biar sesekali Pak Ne yang masak, guys. Karena perjanjiannya tadi, siapa yang kalah itu dia yang masak. Oke. Tetap Simbok. Bukan toh, guys. Dah. Wes, guys. Cetok kalah Simbok kalau kayak gini. Pak Ne biar lanjut mancing sambil bersih ke ikan. Simbok tak cari bahan lainnya wae ya, guys. Mosok mengiwak tok wis. Ambil tengok dulu ya, guys. Iyalah, guys. Guys, ini lo lihat sendale Simbok jadi semakin kandel. Turut kebon. Gara-gara sopo, gara-gara koncoku sing juragan pisang. Tak tututi nang omah, katanya orang rumah itu di kebon, suruh nyari sendiri. Gek endi iki bocah iki jen. Kong? Eh, iya mbok. Jen, suwe tenan lho, lho. Sak alma mater, guys. Alumni PAUD. Wis ngombolan ora? Oh, ora. Dia ada butuhnya tau gue yang aku. Gini, aku itu mau masak sing enak, legi, neng ono buah-buahnya. Sing pas neng gue buka puasa, arep gawe kolak, makanya jujuk awakmu. Tapi salah, kebun ora sing neng kene. Duh! Iki lagi bayar kabel, jadi cilik koyong ini. Oh. Kebunmu sing neng kono ada. Tapi ya iki aku selak waduh iki wis ditunggu panen lho. Oh, kowe butuhmu gurgo buka iki to. Jane aku iki ana, Mbok. Tapi ya kaya ngene iki. Nah. Ning kok iki ana dua warna ngene iki lho. Lah wong wis dikeki ya ndak protes mah apa piye? Aja ngono kuwi to. Aja mutungan lho kodhok iki kawin biyen mutungan.
mateng ini iki, Ges. Wong ditakoni kuning ro ijo kaya gini, tapi iki wis mateng ya iki. Wis, iki mateng. Ya wis engko sing dimasak sing wis mateng-mateng iki wis. Salam bupakne ya. Iya, tak rewangi ngarit sik apa piye. Ora usah repot-repot. Tenan iki. Terus kene resik. Sesuk rene meneh nek wis gedhoke dolem mlebu ya. Ya, tenan Mbok ya. Iya, iya. Simbok sing masak oto, Ges. Hasil pancingane Pakne dan Simbok tadi mau tak masak gurame sambel colo-colo. Bahan-bahane iki, Ges. Rawit ijo, rawit merah, tomat ijo, tomat merah, jeruk nipis, daun kemangi, brambang dan bawang. Bumbu dasare ya wis padha wae ana kecap, garam, gula pasir, sama lada bubuk dan tentu saja karena namanya gurame sambal colo-colo pasti tentu pakai ikan gurame. Ternyata Pak Ne ora le rampung-rampung, Guys. Pak Ne! Tak ruwu. Pak Ne! Suwe banget. Monggo. Pak Ne iki lagi nyiapke tempat makan iki terus putus kula niki. Ikane niki. Lah kok Pak Ne itu malah licik to, Guys? Malah Cikmun yang disuruh nganter ikane, tapi iki wis dibersihke. Wis gak nyiapke tempat makan Pak Ne. Alah, ya wis, makasih ya, Ci ya. Ya wis. Wis ya, Mbok, pamit sih. Iya, pamit ya, Mbok. Iya. Heeh. Tenan iki aku ki arep pamit, Mbok. Iya, Ci, pamit to, iya. Tenan, pamit ya. Tenan lho, Mbok, pamit. Pamit iki aku. Piye to, Guys iki? Lebung pamit dari tadi udah dibolehin lah kok. Iya, aku kira pamit, Mbok. Tenang lho. Alah lah, Mbok bilang. Kalau mau ikut masak, iya bilang. Oleh, Mbok. Iya, oleh. Oh, iya. Kita emang ini oleh. Iya. Oh, iya. Alah, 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 Guys. Ya, wes lek duduk di situ. Temani si Mbok masak ya, Ci, ya. Tapi aku kok rada curiga toh, Ci, iki. Kepiye, kepiye, kepiye. Lah, kita itu tadi mancingnya itu dapetnya cilik-cilik. Lah kok ini yang datang segini gede? Sing cilik kuwi karo pakne diculke meneh terus dijoli sing gede-gede kuwi. Tak pikir selama dari pemancingan sampai sini iso berubah jadi gede semene. Wis, sing gowo sing yang gowo, yang bawa, yang gede, yang masak juga gede ya, Guys ya. Nah, lengkap sudah, Ci. Kita mau masak gurame sambal colo-colo. Aku nyewangnya apa, Mbak? Ya harap nyewangnya apa mano? Ya, ini harap dikepihak kayak gini, Mbok. Oh, itu dirajang-rajang buat sambel, Ci. Oh, dirajang. Ya, ya. Bes, ya. Oke. Bes. Ci Mun mau rajang-rajang untuk persiapan sambelnya, si Mbok mau iki marinasi iwake ya, Guys, ya. Nyayat ikannya langsung si Mbok mau marinasi pakai jeruk nipis. Dipers ya, Guys. Dibolak-balik dulu biar merata sambil si Mbok mau tambahkan garam ya, Guys. Mabut kok kakean pola kuwi, Mbok. Lah, Ci, yo karepe iki yo ben rada-rada nyeni ngono lho nak ngene iki iki. Wis. Mah koyo bayang meleh. Wis. Tambah bubuk lada ya, Guys ya. Piye Cik Mun, rajang-rajang apakah sudah beres? Tomatnya dirajang ora, Mbok? Tomat. Oh iya iya. Diamkan dulu kurang lebih 15 menit supaya bumbunya meresap baru digoreng, Guys. Selanjutnya si Mbok sambil nunggu ini si Mbok masih mau rajang-rajang juga. Aku rajang lombok iki. Lombok sing cerah. Tomat hijau, tomat merah. Lombok abangnya sudah dirajang, si Mbok lanjut rajang lombok ijone, Guys. Wis, Ci. Ini koyone ikannya wis merasuk bumbune. Aku tak goreng, Cik Mun yang lanjut ngerajang lombok ijone ya. Iya, iya. Nyanyanya iki rujuke minyak ya, Guys, yo.
iki kunci masakan enake ngrujuk minyake kudu muntir-muntir kaya gini lho guys. Le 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 le. Estetik kok. A few moments later. Wes, iki minyake wis panas ya guys ya. Si mbok mau njegurke ikane lho. Ikan terbang, guys, terbang. Terus terjun. Wes ya guys, iki tinggal gorengan terakhir. Ini dibalik ben ora goseng. Terus apa kabar Cimun? Beres mbok iki sak mene rajangane. Wah. Terus iki dikepiye mbok? Iki dicampurke kene, Cik. Bawang merahe dicampurke nang rajangan lomboke ya guys. Cok biuk kabeh. Sambele wis ayune kaya ngene mbok. Ah matur nuwun lho. Aduh ya Ci, dikasih garam ya guys ya. Pir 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 pir. Oh iya wes. Yuk ngalah kakean pola. Terus ya guys dikasih bumbu rahasia. Rahasia. Ini rahasia kita berdua ya Ci ya. Simbok lanjut kasih gula pasire sak titik wae ya guys ya. Sambal colo-colo ini ya guys ya adalah sambal khas Sulawesi dan Maluku yang memiliki rasa khas pedas, manis, gurih, asem ya guys. Wes. Tak angkat gorengan terakhir iwak e guys. Tisok guys. Ikannya siap sambele lah, kalau sambele ini sudah wah sudah dicampur-campur rata. Kita kasih ini air hangat. Seger banget. Lanjut Simbok mau kasih kecap manis ya guys. Guys. Saiki kemangine Cik dicampur ke sisan ayo. Nah, terakhir Cik Garian. Jeruk nipis. Wis lek diris Cik. Wah. Wow. Mun sing nguang ayo dituang ini Cik. Sing nguang ayo lho Cik. Gertenan tomate menggoda iman, guys. Guys. Lah, muayu tenan iki lho, guys. Gurami sambal colo-colo ala Simbok dan Cikmu sudah mateng. Jangan kemana-mana ya, guys ya. Simbok masih mau bikin satu lagi masakan sing ya manis kaya kita berdua. Mbok dewean. Kenapa? Karena Cimun tak mintain tolong buat nganter iwake tadi ke tempat makan, noto makan bersama Pak Nena. Kali ini Simbok mau masak bikin inspirasi menu buka puasa yang paling digemari oleh orang-orang di seluruh pelosok Indonesia Raya, yaitu bikin kolak pisang mutiara, guys. Bahan-bahannya ada pisang kepok, ada sagu mutiara yang sudah direbus, santan, gula jawa, gula pasir, daun pandan, dan garam. Iki Simbok juga sudah manasi air, sudah mulak-mulak, sudah panas. Langsung saja Simbok mau ngerajang pisangnya, guys. Dikupas separuh kayak gini ya, guys. Yo. Nah, guys, dirajang-rajang ya, guys. Ternyata guys, pisang kepok iki salah satu pisang terbaik di antara pisang-pisang yang lainnya karena rasa manisnya yang top marko top guys. Wes, ini sudah diraci yang kak. Beh, wes ternyata iki yo airnya sudah mulak-mulak. Simbok mau masuk ke gula jawa nih
yang sudah dirajang-rajang iki biar cepet larute ya, guys. Wes, gula jawane sudah, gula pasire biar mantap sedikit wae. Terus simbok mau tambahkan daun pandan bene wangi semerbak, terus sepiti garam biar tambah mantep rasane. Terus diudek-udek. Yo, ngalah, guys. Perpaduan wangi gula jawa sama pandan itu tercium di hidung, guys, bikin kemecer gitu loh, guys. Wes, ini gulane wes larut, pandane sudah keluar aromanya. Langsung simbok mau masuk ke santan yo, guys. Iki sudah blekutuk yo, guys. Yo, lanjut simbok mau jegur ke pisangnya. Wes, jegur ke kabeh, sok kabeh tanpa tersisa yo, guys. Aduk-aduk, cukup sebentar saja. Wes mateng, ala-ala gelo, guys. Jan. Wes ayo diciduki, guys. Iki langsung diciduk nang mangkok-mangkok cilik ngene iki wae, guys. Nah, simbok. Guys, sudah jadi iki lho, kolak pisang mutiara ala simbok. Wes, guys, iki wes komplit, plate. Ayo, guys, kita susul Cik Mun dan Pak Ne terus kita makan. Guys, iki kita sudah bertiga duduk di sini. Nah, tapi iki yang perlu diluruskan sih, iki Pak Ne, iki Pak Ne. Iya. Iki kok sampean iki dadi lari dari tanggung jawab lho. Tanggung jawab opo? Lho kan lomba mancing. Iya. Iya menang ora masak iya. Bersihin iwak. Lah kok yang disuruh nganter Cik Mun iki piye ngono lho. Lah mau kae rak yo le mancing oleh cilik-cilik. Lah terus? Terus mancing meneh untuk sing gede-gede, sing cilik-cilik tak balekke. Rak yo dadak masrahke karo ibuke sing duwe kolam. Lah kok iso petukan Cik Mun? Kono amus kok blonjo nang warung. Terus tak titipke kono usul si mbok wae iki gawake aku ngono kuwi. Guys, itulah kejadian sesungguhnya, kronologine ngono kuwi. Tapi yo muga-muga bener yo, guys, ya. Pak Ne sok kakean alasan, wes. Saiki masakane wis mateng, ini tak gawe goreng garing sambil colo-colo, Pak Ne. Terus iki sing manis-manis sing mbok gawe kolak pisang. Wis, Cik Mun sing dhisik. Aku wis ngelek dulu, Cik. Sambele kuwi lho, Mbak. Oh, ya wis, ayo wis. Wis, Cik, iki lek jikuk sego. Piye, Pak Ne arep mangan ora iki? Ya iya. Sing oke. Sing oke, nyo. Kok ora diciduke? Isen nesu iki, Pak. Ayo lek milih sing endi wae. Kebut gesek, Cik. Aku ora kumanan sambele iki engko, Cik. PNKP. Wis, ya. Kuwi wis. Nah, krawuk sikik sambele, guys. Ayo dikrawuk-krawuk, ayo. Dicuwil iwake dhisik. Mau ora kebenaran Pak Ne rata kok enak kok enak bolo. Tetep enak wis kita buktikan ya guys. Mak cenggirat guys. Sambel deh. Seger. Sambele mantep, seger, tapi mbok, yes. Aku sak penasaran dengan itu kolakmu. Iki dibuat dengan penuh cinta. Pak Ne njukuk dhewe aja manja. Kita coba, guys. Iki apa sing
iki enak ora iki jojone mbok. Oh, jojone iki godhong pandan sing kruwul-kruwul iki sagu mutiara. Terus sendok terus dipulau. Mbok, kan cocoknya nak tinggal buka, mbok. Iya, bener. Cocok ya, Pak Nek? Iya, Pak Nek. Lagi seger. Pokoknya masakannya si mbok kali ini cocok banget sebagai inspirasi menu buka puasa. Ya, Toci? Cocok, mbok. Cocok. Wes gitu sih ya guys ya, si mbok mangane iwak grame, urip kuwi aja dume. Oke ana nggonmu sume supaya atine tumata lan sumele ya guys ya. Tetap saksikan si mbok di acara Masak Guys hanya di Net TV. Sampun, pareng guys.